busur. Yo ngalah malah bablas ning endi kae. Alah sik tak bele sik. Yah ning endi iki nggone le ndolo helm. Bingung aku antian. Sik Mbak. Kaki nang endi le janjian kok bablas. Bu, oi. Lah ra krungu tenan kae. Kon muter kok. Halo, muter. Lho, nek janjian ki mesti ngono kuwi lho. Muter. Ning gone AM Teater kuwi lho. Hah, yo. Ngene wong kon ning nggon tangga. Kok mau bablas-bablas ngono iki. Lah jan kebak banget tas isine. Ya Mbak, tak kandhani iki. Aku apik to dina iki nganggo jenenge Azrina Polos sing wernane putih bersih. Putih kok putih bersih to Mbak Ri, ndek wingi putih ben njaluk putih bersih jan nganyelke kowe kuwi iki. Iki Mbak, PT penak banget. Dinggoni helm. Lho, ora mleyot ya. Yo iki kelebihannya dari produknya Olivijap. Selain cara pakai cepet, bawahannya penak, ora gampang kusut. Mburine modis ngarepe nyeni. Lah ya ta arep nggo kebaya ra masalah. Ora cocok Mbak, ora cocok go gantinen klambimu ning omah gur kakan komplain wae tuku sithik. Bu Joko ning kene.